Dek oh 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 Mas Nasrul kontainer yo. Sripit ngombe wedang barangin selempit regane lara Alah gendil mas alah geyong dek alah geyong mas alah kentil gendil geyong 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 mas kentil kentil hati sampir waton penak ya diteruske alah gendil mas alah geyong dek alah geyong mas alah kentil alah gendil mas geyong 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 mas kentil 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 dek alah alah geyong dek kentil dek kentil kentil beras kutang pitike ucul durung tiningkah wis wani kumpul alah geyong alah kentil geyong geyong kentil kentil mudang anak mudang anak ya tak kudange tak sayangi anakku sing bagus dhewe tak kudange tak sayangi sok yen gedhe dadi pegawe gunane meja lan kursi dik iku ngono nggo palungguhan gunane organisasi iku ngono nggo persatuan jare kowe tresno aku jebule malah